Geting ayo. Lah kok ora mesti. Tanggaku kayak ayu aku seneng yo gak kelaksanan belang. Ora ngape-ngape dalan. Ora suluke apik, sabete apik nek arek-arek tanggapan ge opo. Lah iya. Sing penting saiki iki payu. Payu. Tegese kula ngurmati jenengan. Ora usah upacara oke lah sunan. Ora gendera. Pasti jenengan kula ajeni, Pak. Lho, kok kaya ajin lho. Lah wong aku ajeni dhuwit. Selamat malam menjelang pagi Mas Dodo. Nggih sugeng dalu pasange Mbak Ibu. Nggih. Alhamdulillah kalau jenengan sehat. Udah lemu. Agak sing ngurmati jan kata, Pak. Amin. Udah bagus. Nggih, matur nuwun. Udah kuning. Matur nuwun. Iya. Jenengan nggih tambah bagus. Salah apa iya? Ketingal resik. Saran apa-apa. Nggih sak dompet-dompet. Jan. Kula jane nyuwun sewu. Lho, gowo kanca. Nyuwun sewu kula beto ringkang bakulan taun bulan. Pasti yo lho sampean gowo yo wong. Mboten petek. Nggih tiyang. Oh, kok bakulan tahu, Mas? Lah niku wau ngecanting mriki wau. Ayo. Yo kose. Ora gedi. Mbok yo sabar to Mas, wong bagiane lho dhewe-dhewe. Ngeten iki kan ketingal to Pak, nyuwun sewu lho nggih. Ayo gelan metu di dagelan medal munggah mriki ditanggap. Ditanggap atus kowe mbak nang lho iki kok malah direntine kancane. Iki suwi aku to. Lah nyapa? Lah nyapa kowe? Juke wong loro kok beda. Lho, nuwun sewu Pak niki kula urus. Lho, Anane juke dibedakne amarga awakmu iki juke gak semangat. Ora aku lho. Roh nyapa? Awakmu karo komisi-komisimu berarti berniat jahat karo aku. wah, ana kok makih berjati batine apa jati di kau? Nang ngarepe umum. Iya. Kuwi juke kok wis kadung semangat kok ngene ra dikeki isi. Iki kae sepele iki Harga diri. beban moral. Nyuwun sewu pemusik niki pun bener, Pak. Bener. Anane kowe joget ra diparingi ngono perkara kowe gak semangat jogete nggih to, Pak? Ya jelas. Lek kula semangat perkara ditanggap piye mriki ngormati. Ada to pianine ngomong nek ketok bergas. Regas itu sampai lemah. Ngono lho, Mas. Semangatmu gitu. Ini lho nyosok kendang itu, Mas. Kendang. Yo. Lah preman cokne to kendang. Lah niku pasti Pak nggih. Coba awakmu to anu mak. Wis jajal. Semangat supaya wong lho. Supaya wong kali Pak sikile. Sikile. Tangan fisik sikile kan. Wah. Sikile ana yo loro kita. Ayo dipasne karo kendangnya sing penak ketipunge. Ayo kuwi lho. Ayo. Lho. Angel Pak. Udah ladenanmu angel. Ladenanmu angel lho. Udah cari semangat. Semangat tapi apa? Yo ngomong dhewe karo sing ngetipung, Mas. Halus. Kula nyuwun ketipung sing kados Mas Dodo enak saya meketen soalé napa kula nggih sisiane Mas Dodo mergawe nggih bareng-bareng. Mosok kok jenengan bang ciladan kados ngoten wae kan gitu penak to, Mas. Dadi kula dipesan kaya ora isin lho, Mas. Iya ta. Apa kuwi? Mas kok jempol terus ngene iki urusane apa? Maksude seperti. Yo, siap yo. Aku semangat. Yo. Paredi ngapune. Aku nyawang kowe dengan malah koyo bebek anyar-anyar kuwi apik bebek anyar. Lah ngerti nang Bojonegoro. Lalu jenenge sing den salah ngono. Nggih, cinta kuwi sedang-sedang iki. Ya, malah mati. Lah, kok ora semangat yo ngono kuwi lho, Mas. Maksudnya ra ngono. Iki lho tak contoh. Mas, tenang Mas. Oke.
Ayo. Dalam buat ini ya. Lah ora padha karo agar. Agar karo kowe. Kandung pentungan. Kowe kira duwe sopan karo dalange. Sopan Banjarjo tak do tak men. Nggih, macane bali mbok Pak Redi. Dusun iki nggih. Dusun Mas. Mung 2000 lho dibari panjenengan kali kula. Hebat. Kenging ngomong kok saged ngeten iki Pak. Kali RW tapi saged meriah kados niku kenging napa? Karena kerumunan. Kebersamaan. Sebabnya apa saya? Perkara seneng. Betul. Nggih napa Bapak? Seneng Ora mungkin kados ngeten iki. Apa wae nek ditanggasi dengan seneng ati nek seneng pikir insyaallah kasembadan apa sing dadi pengenane piyai mriki. Lagi ngoten nggih Pak. Lah nggih. Ibu-ibu ingkang ngajeng wonten acara ngeten iki seneng apa mboten, Bu? Sing bater kersane kompak seneng apa mboten? Insyaallah niki rencana nek acara rame mangke digawe acara diadakan 2 minggu sekali, setuju? Ditangkap terus orang pisan. Iya, gelem saya. Mungkin. Wayang orang pisan ini. Ini boleh apa? Mencari kocok kowe. Lah kowe awake dhewe lah kowe mangan tai gede lho. Lho tapi kalian musuh dalam karung. Kowe lek ngomong prinsipin. Prinsipin piye? Mergo kabeh kenapa kok orang ibu nek iso bayangan? Mergo seneng. Iya to, ora mesti. Lah ora mesti. Tanggaku kaya ayu aku seneng yo gak kelaksana. Ora kuwi lah wis duwe bojo sing kok senenge ayu tur jek praman yo ndak mungkin. Lah kowe ora ngilo rupamu koyo besok. Jenengan ngecene nomor iki. Lah sadar diri ya. Lah kok ngomong kaya utes iki kancaku lho, Pak senajan cilik ngeten iki. Lah opo? Lah kowe kancamu arep opo kowe? Lho nyatane bocah nek dijuk jedeng iki diroke. Lah nemen kowe. Ora arep dijuk yo kan yo. Banyak yo. Anten yo luar biasa. Tegese aku ngomong seneng ngene lho Mas. Piyai niki seneng kali budaya. Iki urip budaya kados ngeten iki. Sing penting yo duit. Dadi nek seneng duit ya seneng. Lah seneng kaya apa nak ora duit ya ora seneng. Ki napa pagi? Wah, dibelani ora Banjarjo biaya. Omongnya rasa mulu-mulu tapi realita. Ya realita Mas, tapi boten prayogi lek dhewe iki diomong ning gone majelis ora penak. Yo ora umum. Jarine nek hubungane karo pinter duit karo dulur Redi. Lah iki ora mangke dulur kok. Tetep dulur apa? Kuwi tak ora kuwi. Kowe duit karo dulur Redi. Lho. Lho. Duit. Lho. Aku mau dipangganya. Wong akeh dulure insyaallah rezeki kok nututi dhewe Mas. Jadi aja semata-mata awake dhewe menghibur gara-gara uang. Apa sih arti sebuah uang dibandingkan dengan persaudaraan? Omonganmu tak tuku lho kok. Apa arti sebuah uang piye? Tetep tentang persaudaraan to Mas. Ngono jakong tangan kok ndek yo prengan-prengan. Iya, iso bececana mrono ki nyalam ora iso. Apa sing iki dusun kok iki? Dusun Banjarjo. Kok ditumane kok tak dok piye dirawuh kowe kok. Nggih. Nggih namung saged derek dedonga memuji marang ngarsane Gusti. Mugi-mugi acara menika tansah enak kok. Ayo arepe ngono. Ora aku ibu kok tetep ibu sing arep ae. Tahu makan. Soalnya dalam keluarga itu yang terpenting adalah seorang wanita, terutama istri atau ibu. Dia nama betul? Dia jelas. Wong lanang rene wong wedok ning Kok bongkok. Tapi wis kenalan. Tenang Pak. Anda bersama saya Pak. Ini udah bongkok. Kamu merendahkan orang laki-laki. Saya bukan merendahkan tapi diutamakan yang Utamakan. Kamu kok terus orang wong wedok apa pikirnya nolawang. Merendahkan tuh. Merendahkan piye to? Tumbas kuwi. Sampai nolawang ngene. Malu aku. Akhlakmu kalimahmu kok cecek Akhlakmu lho kok jane tuku kok masa mau ngebarani tuku. Nek kowe wong lanang dhewe kok terus wong wedok nang mbok. Mesti gelem mau tuku. Itu wae nek. Itu
pitulumu. Lah kok 75 lho. Pitu nek. Oh. Puluh nek. Mosok enggak 5.000. Lho. Iya to murah mungkin piye to kuwi? Ngalah iki. Ora apa-apa gak dadi. Bang bela. Lah iki dari. Nggih nyuwun sewu ibu-ibu ingkang ngajeng pripun Bu tasih semangat nggih. Sing banyak Bu kersane tambah semangat mboten ngantuk. Tasih semangat nggih. Dereng ngantuk nggih. Pak ibu-ibu iki ditakoki jawab kompak guyub rukun. Saiki kowe ndadal nakoki bapak-bapak iki takok dereng ngantuk. Ngantuk ya kudu tunggu dhewe to. Matane dhewe iki aku. Ngantuk. Dereng ngantuk. Dereng ngantuk napa iki? Tegese wong Jawa ki amis-amis lambe Mas. Lah iki nek srawone. Lah nyapa? Wong iki Bromo Suto peneke kok lambe. Ibu-ibu kang ngajeng sami sehat sedaya nggih. Iki padha ceker lambe. Ora kabeh. Halo, delok ayam. Tadi susi wae iblis kita. Maksudnya ra ngono Mas. Saiki ora dong. Rene tok gerakan lho karo ibu mriki. Ngono lho Mas. Jajan nek karo bapak-bapak nggih. Bapak-bapak. Oh, ana sing pacul. Oke. Wong Jawa kok ora duwe unggal-unggal tata krama adat sing genah. Basamu lho Mas sing penak. Sok oke. Coba cangkemnya biar dulu. Cangkem-cangkem. Coba bapak-bapak yang sebelah sana. Apa kabar semuanya? Iki kok nilu ya begini iki bolos kita Bu. Ini kaya sengkumi Bu iki. Boleh mungkin Suratni. Ora masalah. Ora rene. Ora masalah. Nek ndirae. Rek ini nek ono. Rek ora. Rek set saya tahu. Lah kok bisa tanggapan soto duwe. Jan apa? Ibu-ibu semangat sedaya nggih. Oh iya ora apa-apa. Mari sih anu jajan. Barokah. Pas dhewe wis kalah. Pripun bapak-bapak ibu-ibu seneng nggih? Mosok digandene 50 kok. Iki dagelan kok malih dari kita saiki. Kita tak itu. Nyuwun sewu ibu-ibu sedaya bapak-bapak yang rawuh tasih semangat nggih Pak nggih. Kae malah menteleng Nyuwun sewu yang sedaya rawuh kang tansah dirahmati sedaya tasih semangat nggih. Pak Eki nganggo bajingan iki lho. Ambil ora penae. Lah ora ngerti kok. Semangat nggih. Kula donga-dongake mugi-mugi sedaya kathah rezeki Allahumma. Kula donga-dongake mugi-mugi sedaya kathah apa kuwi? Kathah rezekine Allahumma. Terus iki. Kata mergawene Allahumma. Panganane kata melimpah, sawahe subur makmur Allahumma. Ora ora dhewe mikir kowe dongamu piye to? Kata melimpah. Mugi-mugi piyai mriki warga mriki tanahe subur, hasile panenane kata melimpah. Lah iku nek sing duwe sawah, sing ra duwe nelongso. Berarti ini nelongso. Muga-muga panenane kata. Wis sing duwe sawah. Ora, dan sing ra duwe panen apa kethek. Aku kudu mikir lho. Aku wis tak pikir tenanan. Muga-muga sing dadal sawah panenane kathah mlimpah, sing boten dadah tumbas. Cuma tak duwe. Tapi dia utang. Ajanimu elek. Piye iki, Bang? Kowe iki termasuk memberikan ilmu yang sesat. Kok sesat ilmu iki dinikmati lho. Dinikmati ki lho, wong ora duwe duit to mbok utang, mbok kon utang iki masuk yo to. Wong urip iki penak to ngantuk dulu. Ya, lesu mangan. Ya, ora duwe duit utang. Lah nek utang ki semua yo. Kowe mene welut bocah iki kok ngono tenan. Ibu iki jenenge wong utang ning kowe ra duwe isin. Sapa? Kowe kok utang ra duwe isin yo pegawene lho. Lah kowe utang kok semoyo kok Bakare wajibe nyaur lho. nyaur iki nganggo duwe to. Lah nek ra duwe sing disaurno apa? Piye iki masalah
Kandhane iki bocah sing nang isin yo iki ya umume wong utang iki duwe ora. Gak duwe. Nanti duwe kok mikir nyaur lho. Kowe golek ditugel wong kene lho kowe. Maksudnya beribut. Lah wong utang kok ora duwe yo utang lho. Iya, tapi kok ngutang kuwi hukume wajib nyaur ya, Mas. Nyaur ki nek duwite nenek nyaur apa? Maksudnya iki wong utang ning raimu rai gedhe. Ora duwe isin. Kowe dilok nek gede kok ora nesu. Ora langsung katene aku ki ya dadi kudune wong utang reso nyaur kuwi isin kok dikira anggota paru. Kudune ora aku sing isin. Lah sing isin sapa? Bange. Berarti bange. Bange nagih nomahku seminggu ping 3. Ora tau tak kei kok sinagih terus. Ora aku isin lho. Ora kowe kakek. Tugas bagi duwe kewajiban lho, yo. Duwe target. Aku gak duwe, ngapa lho aku? Lah kowe utang kok duwite dikae. Troke duwe bang apa nggo maksudmu apa? Kita Pak nggih. Kowe kocok iki. Kudune kowe nyaur trok. Beneran ndi? Ya kudu golek-golek Usaha. usahamu. Kudu ora lho, aku wis berusaha. Usaha, Usaha aku terus iki berusaha. Ya wis oleh. Belum. Lha kudune ndak nyaur ngoten lho. Kados Pak Redi ngeten saged nggih contoh nggih panutan. Dalan becik suluke ya apik ora tau diutang bank. Ora utang dasmu kuwi. Ora sampe-sampe dalan. Lho. Suluke apik, sabete apik nek arang-arang tanggapan ge opo? Lah, iya. Sing penting saiki iki payu. Payu. Ngono lho. Sampeyan iki bolos sapa to? Bener lho. Logika, realita. Kula ki bantu jenengan monggo. Ora sama bantu, ora sama bantu. Lah aku mau bantu. Kowe mikir uripmu dhewe susah bantu aku. Betul, itu apa sing jenenge dalam budget iki to. Lah suarane kaya blek kok dipatu, dipatu. Lho mereka nek kalah terus suarane kene. Piye to? Maksudnya ngene lho, Pak, pemimpin. Lah aku nyang mau bantu. Anaknya tindaku ki, Mas mau rasa nyambete. Kowe nyek pikirku rasa jaga, tanganku rasa belayar. Maksudnya iki mboten ngaten, kula mboten bantu jenengan kali mboten. Kula nyumbulke jenengan. Ora sama boleh, perhubungan piye? Yo mene karbi Kabeh maksudmu tarbe bebas. tegese kula ngurmati jenengan. Ora usah upacara oke lah sunan. Ora manut gendera. Ora gendera. Maksudnya jenengan kula ajeni, Pak. Lho, kok kaya yajin lho. Heh. Lah wong aku ajeni dhuwit. Iki bener-bener iki. Aja, jadi mati rumah sana kok terpenting boten sakit. Lho ora ngono lho. Boleh. Terima aku. Tapi jenengan satu. Lah mati gendera ki. Gede lagi, kula ki jake jenengan sing gede. Lah masamu kowe rene aku di. Lah masane kok ngerti Lah kok. kok gede sama mas. Masane dari Lah kowe iki opo? Lho, dalan lho. Aku dadi lano. Rakyat. Aku dijakene. Jenengan jeneng kami iki dhisik kok iso. Durane saya to, Mas. Aku wis tak dendem atiku pikiranku. Tapi berangkat wis tak apik-apikno. Itu gelembing. Prakrimo aja. Boten trimo pripun jenengan kok. Durane sampe. Tuku botol nggo gawe sumur. Tidak sama. Wah, ya ampun, boyo iki nyaut sithik lho, Mas. Dadi ki ana TikTok-e pingponge enek, chemistry-ne enek, kowe karek ngomong caket. Ngono lho. Paham? Tuku botol Bakal. isik. Kowe tak cipok borok lho. Aku persiapan. Ya persiapan tapi kan iramanya harus pas, TikTok-e pingponge pas. Oh, tinggal. Boten. Nyuwun sewu, Pak. Oke. Tuku botol nggo gawe sumur. Tapi udah lemah. Mugi-mugi warga Banjarjo tansah panjang umur Allahumma. Amin. Ngono lho, Mas. Tuku botol ning tengah sawah. Apa itu? Tuku botol digawa ning sawah. Kakak, mugi-mugi warga Banjarjo tansah barokah Allahumma. Amin. Kowe ganti. Apa? Kali aku pintu barang pintu lagi warga Banjarjo. Mangan boto rumahku kowe iki kok iso mangan boto iki lho. Liyane boto wis tak gawe. Biare foto. Ndang. Mbah Joyo. Oh, saya mau. Mbah Joyo, kulak boto. Kakek. Kulak boto, kulak semangkok. Kakek.
Lah semua sepi lah, apa? Kalau kan ini kita masih di Kok lanjut kok dikit to, Pak? tapi ramo arep kari anak. Lagi. Ini kembali aku angel. Anu, Pak, sampai kita berdua ini pakai motor Pak Rudi. Pak Rudi. Santoso. Kita buka dulu. Ayo sih kamu tidak. Ayo, Rudi. Terus Pak Rudi. Sasupane kok panitia kok. Sasupani nggih pun tak ini kula. Lagi matur sebar nuwun Bapak Supani. Ya ini kerja semangat anak. Wah, boleh tawari gede. Jadi ora dulu. Dulu ngape-ngape awakmu dak kepengin budi. Ora boleh diajar. Nek Terus bakal tuwa. Nggih. Ngoten wae kan baku namung saged derek memuji mugi-mugi dayu mriki tansah pinanggih badhe mulya banjajog hayom-hayom tentrem. Uripe sedaya kemawon saged mulya berkah barokah ugi sedaya wargane saged guyub rukun. Pentinge guyub rukun ngeten iki, Pak. Mula piye to carane ambil saged guyub rukun sedaya warga. Niku gampil Pak Resep. Carane piye resane apa nek? Carane gampil. Rukun niku kita mulai dari keluarga riyen, Pak. Keluarga riyen kalih anak kalih bojo kudu rukun dhisik. Nggih, dari kecil dulu. Gitu. Carane piye ben karo keluargane rukun? Diutamakan sering-sering berbahasa krama sing apik. Basa. Krama, basa krama sing sae. Antarane sing kaku karo Sing estri. Ngoten. berarti sampeyan iki gawane ya basa ta? Basa mulane kula nikah wis mulai pun enten 75 tahun dereng nganti tukaran. Lho, ana sing gelem karo ya. Enten pedus niku. Gua takon sing Ora ngono rumah tangga 75 tahun jadi umurmu berapa? 42. 42. Kok itu limo? Ya tak coba titik. Kok kuwi? Kok titik. Wes to, itu ngono wae. Berarti basa, Mas. Basa pangane nyuwun sewu. Kula nggih. Berarti ora tau tukaran. Ora tau tukaran to, Mas. Padus iki gak tau. Misalnya kowe dadi bojoku, ya. Ah, mah kok buat tangian. Mo, sing ape ngetengi nyambi ya sapa. Gak tau tukaran, Mas. Gak tau tukaran. Beda gak tau ya. Ora tau. Panggilannya apa iki? Panggilannya kamu biasane. Aku karo bojoku tak panggil Abi karo Umi. Iya. Saya. Sip. Nah, siapa nih bahaya? Bahaya. Oh bahaya yang kok? Anakmu berarti orang mau ibu. Susunya itu bahaya. Bahaya belum kamu? Anak itu mesti mau asuh. Cek. Asuh berarti kue. Nak manggil ibu mesti kan air susu ibu. Yo singkat ASI. Nah, kamu nak nyerap dia? Umi. Nah, berarti anakmu mimi asuh. Air susu Umi disingkat asuh. Ayo asuh deh. Masuk lho bener lho mesti kaya. Bener tapi kan karpe ora ngono, Pak. Karpe men ketok kiai-kiai dhuwur ngoten lho, Pak. Lho yo ora ngono. Nek ngono berarti langsung ganggu sikatan. Anu, Mek. Asine lamun ngogahe asune yo aja. Enek sing mimi asem. Apa ki tak lho apa? Lah tak lho mbok. Asem. Air susu embok. Asem. Iya, praktekno ta. Ketok rukun nganggo basa krama sing apik, Pak. Contone sampean dadi bojoku. Bojoku kowe wedok. Wedok ya wedok. Suara wedok nggih. Ora jodoh kuwi kaya cah mengi yo. Ayo buat suara. Ayo suara wedok piye? Pamane aku sik anu kerja sampean apa kangen-kangenan karo aku omong-omongan dhewe. Nggih. Aku apa yo? Kowe omong dhewe iki orang dina tapi dengan Kaya drama ngono lho, Mek. Kaya drama. Kowe rasan-rasan ngono dhewe. apa tahu iki contoh nek tok rukune aku. Mo. Etoke. Umpama. Kata Cina. Kedisian kowe gak. Maksudnya ngene lho, kowe iki monolog dhewe. Walah, monolog. Nek kowe ngene apa to nek kok nganggo batan? Batan piye to? Lah kok
Gue sisa mulu tak kangen. Aku mau baca ya. Nah, nuduh rasa kowe kangen bojomu ki cek gawe. Wis pirang-pirang dina. Yo ye. Ya aja. Itu kok yo ngono to piye? Saiki aku ki umur tanggal wis pirang-pirang taun. Bojoku kerja nang Taiwan. Ya iki cilik kok Taiwan. Aku kangen banget. Kapan iki mentu aku pengen dicium. Ya ini harus ketahuan bajingan. Iki bojomu teko. Bojomu kuwi. Ada pintu kok. Berarti kayak senapi no. Ya. Sama pintan-pintan juga kelompok itu pandai. Tak. Pakai senang dia untuk tak setrum gue. Iki dodol assalamualaikum. Ayo dodol lalang assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dodol. Aku tenang iki kok sa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umi. Abu. Abu. Kon mesra iki Orang sing nyapu. apa jete rata kok ami lu. Apa jete apa kita opo. Apa jete you love you apa jete. Oh lu kok ngopo. Ora iso nek Umi. Umi, Abi aku kangen banget sama kamu. Abi ugi kangen kapan wis ramu ayu. Aku begitu. Ora terus kalian jenengan wong ayu. Aku tinggal terus. Aku dengan kata Umi, kula kerja berpados ya kan jenengan Umi. Tidak apa-apa. Aku kangen sangat apa wae jenengan Umi. Maksudmu piye? Oh kayaknya anu bagi ini. Aku iki ora makan aku apa sebentar. Contohnya ngatur mengatakan, apa itu karanti wong sithik-sithik basa. Ora iso. Boten saged tukaran. Mula diterapkan teng rumah tangga, insyaallah mangke nuwat teng kene warga sekitar. Lah nek kowe piye nek? Aku ora piye. Wis ora piye-piye lah jane ambene rukun gak kekeran gak? Ya, gampang. Piye carane? Piye? Aja omong. Nek sesat meh Pak Yo. Aku ngomong rumah saya awal aku ngomong terus kok ndak tahu sinkron. Omongnya ora tahu. Lah nek geger piye to? Ini lho Mas, saya yo tak bayangno, ora omong to ya. Yo, lah pamane kok karo bojone nek terus pengen apa iki kopi terus njaluk piye? Nek wis ngomong. Lah nek njaluk piye? Lah, ngerti nek arep njaluk kopi piye lek rampung? Iki diperagake. Piye? Piye? Kopi lho, kopi. Apa iki? Kopi. Masa ngene arep kunci. Ora jelas. Lah nek tangane sing lanang pengen jahat, jahat. Apa? Lah piye? Oh diawe, kok ora omong. Terus piye? Apa kuwi? Satu. Tadi sesuai kok mesti nyaman. Jadi pamane lho ya Mas jenenge rumah tangga. Sik to. Rumah tangga nyuwun sewu Pak. Rumah tangga kan yo pengen karo masyarakat itu. Sik aku takon sik. Pengen karo bojone perlu karo bojone. Ini jaluk terus piye nek ra omong. Perlu apa kuwi? Perlu Lho suami istri suami istri kan kebutuhan air batin lho. batin dicukupi. Ya gampang. Piye kok Mas? Piye kok ngomong? Sebetulnya ora apa. Terus gampang terus piye nek jaga? Ya we. Bojone we. Terus piye? Lah Apa ini? Lah kok ini? Tapi piye? Loh, soal siapa? Bahasa Citra. Bismillahirrahmanirrahim. Kata-kata
kamu. Kowe apa bareng ngombe pil cemong to. Terus bungku koyo ngurani. Aku dulu biasanya pas leolan ya ora nek bitane ora bajikan kok dungan. Dungane ya karo yai. Ora ngono. Iki kan awakmu ki ditepo tuwa mantek syukur nggonmu ditinggal ning iki terus ndongake piye iki ngono. Ora ono sampe ngatur jane sampe bayar aku piye. Iki malah salah omong ae. Salah omong piye? Dalam iki kok punden lho disepone lho sampe iki. Kowe melu iki maksudku iki campur sari apa ludruk? Lho, Wayang sing kota to. bener. Lah kok kowe nino marang aku kok kowe ngono melu piye? Wayang iki dari sinten? Ora kok kowe gedan panjang iki pimpinane radalah. Pimpinan sinten? Aku. Iya, Pak. Oh, Solo dah kita spesial. Kowe iki mau ngajeni Pak Dalang iki sing pimpinan pucuk pimpinan ngeten-ngeten iki gara-gara dalange. Dene kane kowe iki sapa? Saya tak niki Pak Lah Dalang. antara aku ora tekan kene lho. Wis. Wis. Terus ini ora Nyapa? yo ngono. Sing diomongi kowe kok malah aku. Ora aku. Ngomong manuk. Salam sing apa sing Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ora jadi rupane kok koyo. Dari suarane sok gede, Pak. Ini aku yo gitu. Alhamdulillah. Ora tau. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan ini izinkan saya mengingatkan bahwa salam saya ini merupakan doa dan Anda menjawab itu merupakan jawaban dari doa. Maka kita saling mendoakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi Cengengan sama enggak omongan enggak bener. Rabbul ini muka dima bener. Muka dima tapi itu keliru loh Mas. Terus saya ngomong lho. Lah ini wassalatu wassalam tapi itu enggak bener. Sing bener kon saya Pak. Rasane mboten salah Ayo paham. wis iki wis sambung. Ha iki. As-sholatu wassalam seto tak warise. Iki cuma melu. As-sholat iku meneng ya ampun. Kowe ben ngomong sik nek kowe ngomong men. Kalau aku ngomong kamu diem, kamu jangan ngomong terus. Ini ya betul. Kamu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Oh, rupane berdua. Lu ngakar kowe. Ya. Assalatu wassalam ala asrofil anbiya wa Oh, kurang ajar. Jadi pari terus jelas. Yo. Amma ba'du. Wong aku. Dalam kesempatan ini saya ingin menyampaikan beberapa hal. Yaitu yang pertama, terima kasih kepada Bapak Rudi Santoso selaku Bapak kami tua. Kami tuwa. Bapak Indonesia. Ya. Bapak kami tua. Dusun Bandarjo, Desa Selorok. Selorok. Orang nah iso kok ngene. Ya bener kowe. Bener kono suruh. Selorok. Desa Selorok. Matur nuwun dumateng masyarakat semuanya Bandarjo. Saya di sini, Anda di situ. Malam hari ini sini dan di situ. Mau sambutan mau. Ya. Saling mendoakan mudah-mudahan Bandarjo ke depan semakin baik. Allahumma. Merdeka. Dalam kesempatan yang baik ini rasanya tidak lengkap apabila dua bulan yang akan datang atau 3 bulan yang akan datang di seorang nanggap. Karena dusun sudah mulai nanggap. Tidak oke? Kepada Bu Lurah, Bu, kau sebut kayak mau? Masih sama Bu Mayara Sarah, Maisaro Utumu, Maisaro. Iya, makatan. Dulu tidak dulu. Pundi, kang pundi, kayaknya kang pundi. Masuk. Wedi berapa kok nanggap panjangin dusune kok nanggap wedi.
Ayo, ayo. Kasihannya gue nyanyi. Nyanyi mau pakai panggil keluarga. Begitu. Ayo itu lo kau. Bisa orang gue nyampe sini sebenarnya. Boleh sih. Cek satu dua. Mau kalah. Disaing loh, kan disaing loh. Ah itu murid itu Pak. Les berlipat MC lagi gitu orang dina bisa ngomong. Mana kok bisa? Oh mau aku. Ini ki sing nulungi kalian mbok ini. Ayo dang. Cek satu dua. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati indahnya Adam. Loh, Kondi kita coba begini semua. selamat menikmati indahnya Adam. Ada buah semangka, ada buah bibi, Waket. dan juga di situ sudah ada buah jeruk. Mau dengan apa mas? Itu syariah. Itu syariah. Kau katamu. Ada yang ada di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Sumpek apa? Ayo itu syariah. ada jangan duduk di situ. Jangan duduk terlalu bawah. Nanti kalau ada ulo luo, Situ kan? Sendiri kayaknya kalau banter sama setrokul gak boleh loh kata-katamu loh orang nyapa gak boleh sing sopan aja Jajal loh. MC nama sopo. Mari kita sambut Bu. Puasa weh, puasa weh. Pas apa ya kowe akhirnya kena dhewe. Oke, baik saudaraku. Tepuk tangan. Tepuk tangan semuanya. Luar biasa kali ini Banjar itu benar-benar berbeda. Banjar itu benar-benar bergoyang. Malam yang sangat istimewa. Ada beberapa artis kondangnya Jawa Timur Indonesia tuh. Tak panggilin satu persatu. Mas, MC kok seneng-seneng guyu iki. MC kudu nek guyu gitu. Ini ora kerep ngono kuwi. Tapi guyumu kedawan, guyune ki sithik wae penting kata-katane. Kowe yang gak jadi biasa kowe. Kok dibayarno kami tuwa ku urusane apa? Lho aku bener kowe. Aja dawa-dawa guyune sithik wae. Guyune iki ora oke-oke. Ngono lho, Den. Baik saudaraku semuanya, tak panggilin satu persatu ada siapa dia. Yang spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada siapa dia? Ya lho, ora tak dicipo ora gumun. Jadi sithik. Wis sithikan aja dawa-dawa aja sithik-sithik. Cedengan. Dengan nama berapa? Ya. Keren. Baik saudaraku semuanya, tak panggilin satu persatu artis Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Tentunya malam spesial. Bu, jangan. Apa? Ada tutup. Kalau kowe mau jelek guyu malah kaya wong mengi lho, maksudnya biasa. Yo, biasa. Tuh, Selamat malam. Sita. Waduh, bedanya ngamuk. Apa dalur koyo ora berkat kowe iki wong wedok. Nggih ngapunten Pak, jenenge wong lanang ora tau ora wong wedok ayu Pak. Selamat malam. Sugeng dalu. Nuwun sewu paring asma Mbak Sinten. Lo Mbak Kori. Oh, enten akhir. Nggih. Nggih nderek ditepangaken. Kula dodok. Di dalam saking pundi? Saking Galuh Mas Dodo. Galuh, nggih Galuh. Nggih alhamdulillah jenengan ketinggal ayu lho, Mbak. Lekama ngoten. Nggih. Cara biyen kula niku monyor-monyor nggih. Cara nek kula mindel-mindel. Nah, ngoten niku ya ampun. Niki alhamdulillah menika wonten pangundutan nggih diajar. Nggih.
Ini nyuwun sewu lho nggih. Iki pamane nyuwun sewu ibarate mawon. Nggih. Pamane ning alam dunya iki wis ora enek wong liya, wong lanang liya kejaba aku karo iki kira-kira sampean milih sing ndi wong ayu. Panjenengan Mas Dodol. Ayo seneng hati kita dadak. Lucu kae. Nyamuk ya iki. Wis milih aku. Lah kan nek wong lanang loro ta. Kene milih milih aku. Aku tak raken. Aku itu pateni. Lah iso wong lanang kaya loro. Ayo mangan di hati tak kayak bagiku. Oh. Tapi wis ra iso milih, mesti aku. Oh, ngono. Ayo nganggur dia. Nganggur dia. Lalu panganan kan bubati ya. Lagi jamur. Jamur. Kalau jamur bubuk. Gua besok jermumuk lho. Mumuk lho bodoh kok. Ori. Dalam. Sampeyan kon milih wong lanang, pilih wong lanang sing kaya piye? Pulau Kamas Nggih. gede, Oh. ombak, Buah-buahan ini. gede ombak, Nggih. bawa. Wah, lah turune iku lho sing masalah. Lah, Oh, masalahnya apa ya? gede, Apa? Dawa. ya wis masuk awakmu karo gede. Gede ombone apa kuwi? Turune iki. Sambung kuwi. Setengah-tengah harus kanggo sirah. Weh, ada nih. Aminor, Mas. Dirit bes. Wis lali. Aminor sering. Nyawang ya. Kirayu, Pak. Masuk lagu. Nggih. Apa iso? Nggih dijajar. Oke. Wah. Aku wis ngomong kok, Bok. Kowe kok njaluk nada karo kayu nggih lagu. Aku muni apa iso? Komet tarikan nada yang berbuat buat dia memalukan. Pertanyaan jadi apa tadi? Aminor. Amin aja amin. Kalau sudah, ya, sebagai penghibur yang baik, kamu dengan apa? Ya itulah makan. Jangan ini buang buat paksakan. Sadar nggak? Buang ayu. Bosok nih, Gosok nih. bosok nih. Gosok nih. Elek. Ayo bermuat nih. Dak kowe muni. Aminor. Wong ayu tresnamu kinarya tembok susah ning batinku. Ayo mati. Kakang Komet mangertenono iki sing jenenge dolanan kok. Aku bisa. Ojo kanggo to. Wong ayu tresnamu kinarya tembok Ya. susah ning Yo kok ojo kanggo ya. Wong bagus, rasa rasaku terus jumikaku. senadyan kamu nimbanyu seporo rasaku ramakal serno Senadyan nyawa Permisi, bakal kresek. Ini dari apa to? Dari setan. Oh, iso dari setan piye to? Wong iki ape kemesraan kok kowe dari setan. Ora nak
ini bintang kecil. Nah, kita kecil so ya. Besok ya. Ayo. Tak kiri. Dijerat kok. Satu biasanya di pedal, Pak. Pedal kok. Pedal. Udah biasa ini. Yuk. Nang tuh aku sini. Udah tau bapak iya. Bapak Ibu, di sebentar itu saya mau nyanyi kalau tua dari mana? Ya. 1, 2, 3. Itu ada lupa-lupamu. Lupa-lupamu elek nih tau gitu. Kasih lagi sih. Kamu di mana nih kaya nangis kali? Ya mama cucuk salah. Ya mama. Ora cucuk. Mana nih aku? Mana kok tak bulat sok. Ini kopinya ini. Ini apa tenang. Nyanyi ya sayang. Nyanyi piye? Kalengku ada 5 lupa warnanya lagi berleleh. Kuning rambut dan biru semua meletus balon hijau. Ini ngomong gue sempat Iya, Mi, bareng ya? Jangan musuh, musuhnya bersiap. Hei, magic iwal. Iwal kurang ber. Tak temu saya. Ayo. Bangun ditane gunung. Langsung mawon, Pak. Oh, sih. Langsung oke. Ditane kok nu digarap. Komen mesti pengen mending golek liyane. Ya. Sebenarnya betul. Loh, kene ya langsung mawon nggih. Langsung mawon. Iya. Langgam di zaman berjuang kok iki ben nyanyi langgam. Apik lho komen iki langgam. Lho, ora kok kemeru aku ngerti suaramu apik Roma iso, Ebi iso tak coba iki kok. Kula iki pengumuman kaki warga Badan Banjarjo mriki bahwasanya Cak Komet beliaunya di samping sebagai dagelan, beliaunya juga besok bulan Januari akan dikirim ke Spanyol, Pak. Kamu, bayangin kok 2026 ya. akan diadu sama Bandeng. Kalau di Bunano ae terus Komet selamat Ya kabeh bongkol. Bandeng jadi atur. Ayo, Komet ya Cak. Iya.